Bismillahirrahmanirrahim. Wa kul lan dawasira li ibadi marang kawula kawula ingsun yang kulu ngucap ibadi allati ing kalimah ya kan mutailati ahsanu iku luwih bagus inna syaitana satune syaitan yang za'u ikum rusak syaitan bainahum antarane mukminin lan musyrikin inna syaitana satune syaitan kana iku ono syaitan lil insani marang menungso aduan iku musuh mubinan kang bertelo rabbukum utai pangeran ira kabeh a'lamu iku luwih ngudaneni bikum kelawan sira kabeh iya sya'lamun ngersa'aki rabbukum yarhamkum mongko melasi rabbukum ing sira kabeh au iya sya' utolamun ngersa'aki sapa rabbukum yu'adzibkum mongko nyiksa rabbukum ing sira kabeh wa ma arsalna kalan orang utus ingsun ing sira alaihi ing atase kufar wakilan halihtin pasrai warabbu kau te pangeran iro a'lamu iku luwih mudaneni biman kelawan wong bis samawati wal ardi kang tetep ing dalam pira-pira langit lan bumi walaqad faddalna lan jati teman-teman utama ake ingsun ba'dan nabiyina isbagiani pira-pira nabi ala ba'dini atas isbagian wa atayna lan maringi ingsun Dawuda ing Nabi Dawud Zaburan ing kitab Zabur Ulit ulladzina dawuh siro Muhammad Ud'u nyuhuno siro kabeh alladzina ing wong-wong Za'amdum kang nyono siro kabeh mintuni saking salian Allah Ta'ala Wala yamlikuna mengkora miliki alladzin kashfadduri ingilangake kemelaratan Angkum saking sira kabeh wala tahwilan lan ora mindahake. Ulaika uti mengkono-mengkono wong. Ulaika ladzina yad'una uti mengkono-mengkono wong-wong kang nyembah ladzin. Yabtaguna iku podo nyupreh ulaik ila rabbihim marang pangerane ulaik alwasilata ing lantaran. Ayyuhum ya iku endi ulaik akrabu iku luwih parek wa yarjuna lan ngarep-ngarep ulaik rahmatahu ing rahmati rabbahum wa yakhafuna lan wedi ulaik azabahu ing siksane rabbahum inna azaba rabbika satune siksane pangeran ira kana iku ana azab mahdzurun iku den wedeni Bismillahirrahmanirrahim. Wa kulli ibadi yaqulul lati ya ahsan. Innasyaitana yanzau bainahum. Innasyaitana kana lil insani aduwwan mubina. Dawuh sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam marang kawula-kawula ingsun kang padha iman ya qulul lati hiya ahsan padha ngucapohe kawula-kawula ingsun kanthi kalimat-kalimat sing bagus kalimat-kalimat sing apik senajan ngucapmu marang wong kafir Inna syaitan krono syaitan iku ngerusak antarane kowe kabeh. Ngerusak hubungan antarane kowe kabeh, ngerusak atimu kabeh. Jane arep iman ora sida iman krono ngomongmu sing ora apik. Inna syaitana sak temene syaitan iku satru kang cetha kanggone manungsa. Niki artosipun Gusti Allah boten marengaken kita ngomong kasar, ngomong olo sekalipun kalian tiang-tiang musyrik
kados menawi kita kowe iku ahli neraka, kowe iki wong-wong sing cilaka. Somben kowe iki bakal dadi inti neraka misale kados ngaten iki. Gak usah diomongno. Sebab napa? Nggih. Ngomongan sing kados ngaten niku bisa ndadekake tiang-tiang kafir niku antipati, ora seneng karo agama. Akhire kiambake dikandhanana nggih, ora gelem nampa krana wis kadung serik kalian sampean. Kalian tiang-tiang mukmin mila dateng tiang-tiang kafir sekalipun kita mesti harus ngomong sing apik, sing alus-alus. Niki pada waktu niku, pada waktu masih dalam kondisi ini, lemah sekali tiang-tiang Islam. Ya, kula kinten sekarang niki masih terberlaku ayatnya mboten dipun salin. Ngomong karo wong kafir kon sing apik, aja kasar-kasar, apa meneh ngomong kalian awake dhewe karo koncone dhewe. Alasane kenapa kok ngomong wong kafir ora entuk kasar-kasar ten dawuh menika? Kranten kasare ngomong iku iso ndadekno semakin ora seneng tiang kafir kali awake dhewe. Ndadekno anane kerusakan. Nek wis muni ora seneng, ya sampean kandhani kaya ngapa wong ora seneng. Ora seneng karo wonge nggih. Api anggone ngomong mboten di gugu mboten dirumakake. Mula kula wingi sampun matur, sampean niku nek ngaji kudu seneng karo gurune. Nek ora seneng nggih sampean ora iso paham. Nggih. Kula mboten promosi, sampean kudu seneng kalih kula mboten. Sebab niku, niku kuncine kados sampean ki ambek nek dikandani karo wong sing sampean serik niku mesti orang gubris senajan kandhane niku apik. Rabbukum a'lamu bikum iya sya'yarhamkum au iya sya'yu'adzibkum wa ma arsalnaka alaihim wakila. Gusti Allah luwih pirsa kelawan sira kabeh, termasuk perso akibat ngomongmu, akibat ulahmu, akibat tingkahmu, itu Gusti Allah perso kabeh. Nek Gusti Allah ngersake, Gusti Allah bakal melasi nang kowe kanthi sebab kowe kabeh diparingi taubat, gelem iman. Nek Gusti Allah ngersake, Gusti Allah bakal niksa marang kowe kanthi atimu ditutup mati alal kufri. Na'udzubillah min dzalik. Terus intine kita ndak boleh merasa baik, merasa lebih baik tidak boleh. Orang kafir itu belum masuk Islam karena dia belum mengerti. Maka perlakukanlah dengan halus bil mauidzatil hasanah. Mudah-mudahan hatinya terbuka. Jangan kemudian tiba-tiba terus ngarani nek kowe iki ahli neraka, kowe iki wong-wong sing cilaka. Oh, ora ana sing ngerti. Awakmu dhewe iku nek Gusti Allah ngersakake, ya kowe iso diwelasi, tetep tobat, tetep iman. Awakmu dhewe nek pengen dikersakake Gusti Allah kowe arep disiksa, ya delalah. Imanmu tipis, imanmu rusak sehingga akhirnya mati alal kufri. Na'udzubillah min dzalik. Wa ma arsalnaka alaihim wakila. Aku orang ngutus marang seliramu Muhammad supaya mung awakmu kok jur awakmu ki dipasrai. Dipasrai. Kon nglebokno wong kafir-kafir nang Islam. Kon gawe wong sing olok-olok dadi wong apik. Niku mboten, mboten tugase Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku namung menyampaikan, nyampekno apa jare dawuh Gusti Allah. Perkara dhewe iman lan ora iman iku dudu tanggung jawab Kanjeng Nabi. Tanggung jawab Kanjeng Nabi iku menyampaikan
napa sing diperintahno dening Gusti Allah. Kanjeng Nabi gak punya tanggung jawab ngiman ke wong. Kowe kudu iman, sebab nek kowe ora iman aku engko didukani Gusti Allah mboten. Mboten ngaten. Inti tugas Kanjeng Nabi pun menyampaikan perkara dhewe iman ra iman niku kersane Gusti Allah. Innallaha innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Kowe ora iso nuduhake maring wong sing kok senengi, tapi sing nuduhake iku Gusti Allah sapa sing dikersakake. Kados contone pamane Kanjeng Nabi sen piyambak niku kaya ngopo Kanjeng Nabi kepengene megelem-gelem ngucapake kalimat syahadat ning mboten purun krana masalah pituduh niku kersane Gusti Allah. Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ardh wa laqad faddalna ba'dhan nabiyyina 'ala ba'dhin wa atayna Dawuda zabura. Wa rabbuka a'lam, Gusti Allah niku sangat-sangat pirsa, langkung pirsa dateng tiang-tiang sing ten langit lan ten bumi niki. Jadi niki kangge menepis anggapane wong kafir nek Kanjeng Nabi niku ora memper dadi nabi wong bocah yatim ora ndi apa-apa. Tau dadi napa menika pekerja. Lah kok tiba-tiba menjadi nabi, diangkat dadi nabi niku mboten percaya tiang-tiang kafir. Mila lajeng Gusti Allah dawuh, Gusti Allah itu pirsa. Wong-wong sing ning langit, wong-wong sing ning bumi ndi sing pantes tak kei derajat iki pirsa. Dadi ndi sing tak kei sifat nubuah, ndi sing tak kei sifat dadi wali, ndi sing pantes dadi pimpinan niku Gusti Allah luwih pirsa. Dadi aja diukur pantese wong entuk derajat sing ning Gusti Allah iku aja diukur sangka mergo sugih, mergo pinter, mboten. Mboten, Gusti Allah langkung pirsa. Kula sampean mboten ngerti rahasiane Gusti Allah. Napa kok Kanjeng Nabi sing mboten ngaji, mboten belajar, mboten iso maca, mboten iso nulis, Gusti Allah pirsa. Sing tepat iki nene Muhammad, mergi wonten sifat-sifat khusus sing kula sampean mboten ngerti. Nanti wong kafir mboten percaya krana ora memper nek nabi kaya ngono. Dhe'e delok lahire tapi Gusti Allah luwe pirsa. Sing pantes iki, sing pantes iki. Mulane nek ana wong sing wis diangkat karo pangeran. Dadi apa kek cilik-cilikan dadi apa? Nggih. Ya ora usah meri krana iku sing ngangkat Gusti Allah. Kata tiang-tiang sami sanjang kalih kula. Yai kula anu tiba-tiba menika dipun angkat ken dados imam, ken dados ken mimpin tahlil. Ora apa-apa niku nek pancen ikhlas atimu iku berarti sangka Gusti Allah. Gusti Allah kula niku nggih mboten nate mondok nggih saged kula namung maca mawon. Ora apa-apa, rabbukum a'lamu bimang fis samawa rabbuka a'lamu bimang fis samawati wal ard. Sing liyane sing pinter-pinter ya aja lara untu. Wong pengen Gusti Allah milih wis kuwi nek pancen ikhlas artine. Walaqad faddalna yakti ingsun ngutamaake sebagian nabi ma atas sebagian sing liyane. Nabi-nabi ni Gusti Allah niku punya keistimewaan sendiri-sendiri dan diberikan oleh Allah. Faddalna ba'dan nabiyyin ala ba'din. Terus punya kekhususan piyambak-piyambak. Tapi kekhususannya nabi niku labi kasratil ambal wal adba. Orang diukur sangka mergo sugih lan mergo akeh pengikuti orang.
tapi dikei kekhususan secara pribadi dening Allah. Misale kados Nabi Musa niku diparingi pangkat kalah kalimullah, nabi sing langsung dingendikani dening Gusti Allah tanpa ono hijab. Nabi Ibrahim dikei keistimewaan dadi khalilullah. Nabi kita dipun paringi keistimewaan kata sangat di Habibullah di Isra'na sampai nunggalane. Niku sampun Gusti Allah sing ngatur. Kados ugi Nabi Dawud diparingi kitab Zabur. Badane niku lajeng Nabi Musa dipun paringi kitab Taurat. Badane niku lajeng Nabi Isa diparingi kitab Injil, lajeng kanjeng Nabi kita dipun paringi kitab Al-Qur'an. Niku pun faddalna ba'dan nabiyina 'ala ba'din. Harus kita sadari, manusia biasa seperti kehidupan kita kalian masyarakat menikungi Gusti Allah memperlakukan faddalna ba'dan nabi 'ala ba'din. Terus masing-masing punya maziah. Enggak boleh sampean pinter siji, wong sing pinter ngaji niku ora iso nukang, ora iso pinter listrik, ora iso pinter elektronik, ora iso pinter nambani. Nah, sementara wong sing pinter nambani ora iso ngaji. Niku faddalna ba'dan nabi. Kalau niki bisa dimanfaatkan kerjasama dengan baik, saling tolong-menolong, sae. Ya sayange ana sing ego siji ngaku sing paling apik, aku iso ngene. Iso ngene niku sing paling mboten sae. Dan antara satu sama lain kita saling membutuhkan karena diberi kelebihan yang berbeda-beda dening Allah niku supados saling menolong, saling membantu. Wong sing ora ngerti hukum ya takon karo sing ngerti. Mosok ana kiai arep dandani listrik ora iso dek, kesetrum dek. Nek kon ngaji iso, njaluk tulung karo sing dan listrik, bak listrik dan dani, kucing tukang listrik ngaji, itu terus biasa, ngaten niku. Seharusnya bisa berjalan dengan baik. Ojo usah ono ego-egonan. Ulid'ul ladzina zaamtum min dunihi fala yamlikun. Fala yamlikuna kashfadzurri ankum wala tahwila. Dawa siro marang wong-wong sing dianggap iku pangeran, dan anggap pangeran alladzi za'amtum min dunihi, sing kok anggap kabeh iku dadi pangeran sakliyane Allah. Dheweke niku ora iso kon ngilangi kemlaratan, kon ngelih, kon mindah masakot, kon ngin mindah sikso, kon mindah musibah ora iso. Jadi wong jajal saiki sapa di pangeran liyane Allah sambaten kon ngendheki rob sapa sing iso jajal. Apa iku jin, apa iku menungso sisan lah nganggep Gus malaikat iku pangeran, nganggep Nabi Isa niku pangeran. Ndak mboten saged. Boten saged sing kok anggap sakliyane Allah pangeran niku nek kok sambati ora bisa kasfadzurri wala tahwila. Bahkan mereka ulaikal ladzina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilah. Ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatah wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabah illa azaba rabbika kana mahzura. Bahkan mereka-mereka sing anggap pangeran niku dhewekne jek berupaya golek lantaran piye bisane parek karo Gusti Allah. Nabi Isa niku tetep nyuwun karo pangeran, berusaha dadi rasul sing parek karo Gusti Allah, sing bekti karo Gusti Allah. Malaikat-malaikat sing dianggap pangeran kabeh kepengin cedak karo Gusti Allah, kabeh ngarep-ngarep rahmate Gusti Allah. Kabeh padha wedi nang siksane Gusti Allah. Sapa bae? Nah.
kok malah dijaluki supaya kon ngilangi kemlaratan ora iso wong. Wong-wong iku dhewe sing kok anggap pangeran iki ya butuh karo kawelasane Gusti Allah. Sak temene siksane pangeranmu iku sangat-sangat diwedeni.